Monggo, Cok. Monggo, Cok. Setunggaling lelagon menika pamundutan saking kadang-kadang kula. Kanca-kanca panitia yang kemarin derek beksa saking Karang Taruna Padukuhan Ngaglik. Terima kasih. Lo.
Ini juga tadi ada request masuk dari sedulur saya lagunya apa iki mau Denok sama Konco. Konco turu ya. Oke, nanti dipun pinangkani lagunya yang Konco turunya kita belum koleksi Mas, mau diganti apa? Siap ya. Bagaimana? Oh siap, ya wes kolaborasi dhisik ya Dik Santi, mohon izin nderek Suko Parisuko mboten ateges ngirang sepakahormatan dening keluarga ingkang pundi panjenenganipun kula gageng panjenenganipun Ibu Turiyem ingkang nandhang bagya mulya sugeng rawuh sugeng pepanggen kula sak kanca wonten ing siang menika kula gageng panjenenganipun Ibu Turiyem badhe nandhang bagya mulya ndhawuhaken Kang Putri Rokomas Ayu Khalifatul Fatimah ugi Dito Riyandika nggih setunggaling lagu niki dikiprahke coba yo dinai papan panggonan. Oke. Yo. Mas. Masih sinarangan jaran ke pangringkes Diwangga. Dijagani sebelah kene Mas, ndang alatnya kena. Nanti ndang alatnya kena. Nah. Nek alatnya kena ndak ra iso gamelan. Kalau sebenarnya kendangipun Pak Tego. Yuk bantuan damkar. Mohon bantuan damkar. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Tego yang